Allah. Wis ndang sumpuk kabeh pak debluk bebulukan ana ing bumi trati. Sumingkir ngaloro kabeh. Ana lemah bang lemah duh kang ana ing jroning samudra jero. Ing kono ana pusraning kang paling gedhe. Mlebu kono kabeh. Dan namanya kita Aksara Jawa ini Surya Majapahit ya Surya Majapahit iya kan rakyat keraton semua Yudha Islam semua Surya Majapahit makam saja, makam kerabat ya kan sebenarnya siapa lagi gak kelihatan siapa nak? Ini aksara ini buat ilang aksara Jawa kuno Jawa kan. Nah, ini kan lain ya. Ini juga sama nih. Kita sing tuwa. Kono, tak mau ngomongan sih. Paling berat itu, nakisnya kuat. Ini ya. Cikal bakal engkau bakat tanah mojo baik yoraden wijo bengsun uluk salam dumateng panjeng rahayu rahayu bidumateng kolok gemet joyo negeri ribuan na utung gadi Prabu Hayam Wuruk Patih Gajah Mada ugi uluk salam ingsun dumateng putu ingsun sing bagus rupa ana mung sekti mandraguna
iku sabda kalama. Minangka ingkang ngemong para raja gumpira turun temurun wonten bumi. Ingsun nagih janji marang panjenengan. Demke bumi tanah Jawa nuswantara dwipanto. Supados kebak rahmate Sang Hyang Widimas. Ya Gusti Allah, ingkang Maha Agung Pinata. Engkang daneni sekabehing panjenengan. Yen enek sengkala bumine suwun ke marang Gusti Allah. Supados sidem sidem sadu sadu. Rahayu slamet sak mendukur sak mengisor. Sak mengetan sak sak mengalor sak sang sing jati sah ing suring wewajan sir teguh saciptaku luput lembu ya sirullah, ya sirullah, ya sirullah, ya sirullah, ya sir ingsun, ya datullah, ya datullah, ya dat ingsun, ya sirhu, ya datu. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah. Wallahu, wallahu, wallahu. Ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum. Ya Hayyu, ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Hayyu Ya Qayyum Ya Jabbar Ya Qahhar Ya Jabbar Ya Qahhar Ya Malikal Mulki Dzul Jalali Wal Ikram panjenengan singkirakan sekabehing bebaya tanah Jawa nuswantara dwipanto kapak gebluk punapa kemawon panjenengan singkirakan sedaya dados akan bumi pati gemah ripah loh jinawe tata tentrem kerta raharja baldatun toibatun warobun gopu hmm.
Allah. Allah, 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 Allah. Allah. Wis ndang sumpuh kabeh padebluk bebrukan ana ing bumi rame. Sumingkira ngaloro kabeh. Ana lemah bang lemah duh kang ana ing jroning samudra jero. Kono ene pusraning kang paling gedhe mlebu kono kabeh samawati wa mafil ati wa itu betuna fi angfusikum au tufuhu yukasi begum ila bayalgu firu lima yasha'u wa yu'adzibu ma yasha'u wallahu ala kulli syai'in qadir. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفارق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير la yukalifullahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin.
jagonan guru itu. Cekelin pundaknya. Gumipun samudra praksami bilih ingsun anggadhe lepat tumate adhenengan sedaya para raja gung pinata ingkang wonten bumi prati ingsun nyuwun sawadara kaipun panjenengan. Supados saged mbantu saking titah manungsa ingkang nandhang samsara lelara kagudha bangsa liyan kagudha bangsa jin kafir ingkang nepihaken kawulane kelawan raja pihakan kawulane marang Gusti inggih Gusti Allah ingkang maha gung pinata ingkang udanani sakabeh panuwuning makhluk sahingga laler luput anggenipun ngadeg dadosaken nagari aduh mumur. Mila menika badhe suro kula suwun dumateng panjenengan yo cawe-cawe tandang benahi manahipun manungsa jaba manungsa nuswanto pados nagari jejeg nyegaken merah. Dados negara mertusuwardo minangka cita-citaning para leluhur bangsa lan para raja ingkang sampun mandhep pandhita ratu ana ing bumi sing memolopo wae kang mancep ana ing pira-pira dhateng manungsa lebur dadi awu ambles ana ing bumi berarti sak cepet-cepet Allah
mateng patungan ingsun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sekabeh rasul, sekabeh nabi, sekabeh wali. Nuwun sawab barokah ingsun dumateng supados agami Islam sumarak ana ing bumi. Matur nuwun ingsun. Mbah Syekh Jumadil Kota. Syekh Cecek Molek Malik Ahmad Bos. Bro Mas Morokon. Syekh Maulana Malik Ibrahim. Syekh Maulana Islam. Dan para wali songo itu periode ingkang angka setunggal ngantos angka dasa dan panrusing para wali ingkang wonten bumi Pratiwi. Salam ingsun dumateng para sesepuh ini sepuh adi sepuh ini sawah barokai pun panjenengan sedaya supados kalau saged nulung sapada-pada titah manungsa ingkang nandhang karma sengkala lelar panca bala kudus saking sakehing kejatan makhluk kami sampun titi wanci ini tanah Jawa Nuswantara kemah ripah loh Cinawe toto tentrem kota dal gatun toy gatun warobun kuf Alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyil lana min amrina rasyad. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Alhamdulillah. Yang senyum pamit jadi dosa kelapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah you
Astagfirullah. Astagfirullah. Halo pemirsa, mohon doanya ya Mbah Pikuan. Tanaman ayam sangat berat, akan saja asam pun pada pisut beri. Tak lemas awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.